Dosa ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lah ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 17. Ngopo Bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti ya dadi dewa. Malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Yen sampeyan ling beseli aku pira takon dadi tim sukses. Janjine kaya Dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Dewa Bathara mboten kanyono-nyono. Kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling Ponokawan Petruk kaliyan Bagong Kakang. Alah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendeta kok cah edan-edan iki. Dong apa sowanane ning Kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun bale marpi Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing Kayanganipun kedang nglakoni poso. Samboten-botenipun resik lair batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah cepi to? Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya wong gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to, mangka ya uput senjata tawa mboten kuwalat kaliyan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Iya, aku kok ora mlaku ndodok iki pukulun Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teka? Bathara Guru. Bathara Guru. Wah, mencorong sandangane ya, Truk. Saka Mutiara Jamrut Ergeni kowe netel Mutiara siji kae iso nggo urip 7 turunan. Dedelke, Truk. Aja. Ora wani kok dedelke ora. Malak ning lho kok malak piye? Tangane papat ya. Hyang Pelun Bathara Guru tangane papat. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Ah tenan ora? Lah Petro. Wonten dalu Bukulun. Ah, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meneh iki nek sowan ki ijen. Walah, para dewa dah ora kajen mungsuh bakal nek carane kaya ngene iki. Ayo Hyang Pelun Bathara Guru kok dunekke keleke papat. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo Hyang Pelun Manik Maya. Lah kok iki bocah iki cerek wani karo Sang Hyang Pelun Manik Maya ki. Adalah. Terus iki tep apa wong e, Truk? Ayo wong ya kok omonge tanpa pedhot Hyang Pelun Bathara Antarada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jok jenggon. Jok kowe pait. Bagong aja sembrono iki lak idak modar kowe. Kowe lho gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur kok kowe iki. Konjur arep nang Kayangan arep ngawur ora. Ponokawan wonten dawuh Bukulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem kita aja rame. Aku pawita. Kowe kuwi hah? Kok muni wita aja rame. Kita iki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah Kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger mengko mundak kita kena walat. Aluweh. Kowe kuwi lho kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung mung perkara cah mocap petuk siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro, Tru.
Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petro kanthong bolong. Wonten dawuh apa ulun? Padha rareja sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Tru. Petruk padha rareja sak praptamu. Pukulan Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wak mburi ya. Bagong padha rareja sak praptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Maneng kemawon mengke ra ucul dhewe. Mboten sak dicabut. Iya, iya. Aku biasane ngono e. Iya ning iki ning kayangan ku ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambing ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Petro dalem Pikulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sa paduka Iwang Adi Pukulun. Petro kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah nggih Bapak Semar, nggih Kyai Nayantaka, ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sakmangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh, bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ngopo bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa. Malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Yen sampeyan ling beseli aku pira takon dadi tim sukses. Janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Manus maring jajalan sekertaning bawara iblis lanat. Bagong. Pono kawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Tru. Pono kan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku kanthi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Atur kok ngene kok ratu. Nggih batur lho ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap Ndrawiri kaya grojokan. Kowe wani nias Maranata Ndarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung ngereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sadani wae dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas.
Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi. Aja sok ngelokke kowe kere. Kowe gedibal. Kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Kandhane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Bong, kowe le omong malah dadi masalah. Cerewet kowe meno. Untal jasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Malah denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanae karo Bagong kleru. Napa kula kluput, kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru, kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak.